nggih. Mboten, kula nek salaman riyen, salaman. Nggih. Salaman? Ayo. Ayo ngendi? Ayo. Tangan. Tin, kowe iki nek kenunul malah cilaka kowe. Lah kan jaga jarak ya. Kowe nek ngawur terus salaman riyen. Nggo, ngontun malah. Tangane diulungke sik kok tak cekelane. Lah niki lho. Ya kurang maju. Lah niki lho. Salaman kok tangane bentuke Asline. Kowe dosa kowe nggo dolanan wong kaya ngono. Lho, mboten napa-napa Pak Seno, kula nek digodhong ngeten niki malah ruwemen ta, Pak. Waduh. Soale kula dalu niki haus, Pak. Panjenengan haus? Dados dalu niki kula sedang napa mencari jodoh ngoten, Pak. Oke. Kalau mulane sampean pas dalu niki haus kok sing dijaluk Tatin. Lah ngopo? Napa sampean ngerti malah? Nek Tatin niku ledeng. Ngertos sik. Cita salaman ora? Sios to wong. Salaman nggih. Tanganku diremet-remet ngadi-utik-utik lho. Jenengan kok nakal Mboten nakal. Nek salaman ki biasa wae ngene rasa ngene Ayo. rasa. Soale anane ngoten niku kula guemes kalih panjenengan ing atase wonge lemu suarane kok penak ngoten. Justru dhek memanfaatkan awake dhek iki dienggo nakal. Soale nek saya ndumuk kowe kan ora kena pasal wong ora weruh. Ya ora kena. Nggih. Tatin kancanono Mas apa jenenge iki? Mas Hadi. Iya. Nanang kok nggih. Sing Nanang Desta Rasta nggih niku wae lho, Pak. Oh alah. Mula asmane Desta Rastra menika. Dan sarene dope ilang nggih jurukane nggih niku. Kula ten pundi, Pak? Lah niki Ngandhap. kowe tok ayu ngoten ya Pak Seno. Pundi ta? Kula ten pundi lho? Kula diukne napa pripun? Alah. Nek jenengan kuat gendong kula. Kula sing remuk mengke. Lho, kok remuk? Napa Nggih wong sak monten kok lemune kok. Sak wonten ki sepira lho? Kalih sing rondo wau niku lemu niki kok. Walah bener e. Bener iki. Hebat iki. Kula sing ngandhap mawon apa? Mboten. Jenengan ampun maju-maju nggih, mengke nek dawah mengke kula ndak dadak gendong. Mboten pun aman kok watese niki kok. Oh. Enten iki nggih. Mboten sandredeg nggih. Mboten kula nek Salaman riyen, salaman. nggih. Salaman? Ayo. Ayo ngendi? Ayo. Tangan. Tin, kowe iki nek kenunul malah cilaka kowe. Lah kan jaga jarak ya. Kowe nek ngawur terus salaman riyen. Nggo, ngontun malah. Tangane diulungke sik kok tak cekelane. Lah niki lho. Ya kurang maju. Lah niki lho. Salaman kok tangane bentuke Asline. Kowe dosa kowe nggo dolanan wong kaya ngono. Lho, mboten napa-napa Pak Seno, kula nek digodhong ngeten niki malah ruwemen ta, Pak. Waduh. Soale kula dalu niki haus, Pak. Panjenengan haus? Dados dalu niki kula sedang napa mencari jodoh ngoten, Pak. Oke. Kalau mulane sampean pas dalu niki haus kok sing dijaluk Tatin. Lah ngopo? Napa sampean ngerti malah? Nek Tatin niku ledeng. Ngertos sik. Aduh. Ki nyapa ki kok ya enek wong WA barang Tin ta. HP-ne getar ngerasa jarene ana. Sing WA sinten mang maca njajak? Gak wis ndak usah kok. Gak usah. Cita salaman ora? Sios to wong. Salaman nggih. Nggih, nderek tepang. Kula Nanang Wahyudi, Mbak Tatin. Kok tanganku diremet-remet ngadi-utik-utik lho. Jenengan kok nakal Mboten nakal. Nek salaman ki biasa wae ngene rasa ngene Ayo. rasa. Soale anane ngoten niku kula guemes kalih panjenengan ing atase wonge lemu suarane kok penak ngoten. Justru dhek memanfaatkan awake dhek iki dienggo nakal. Soale nek saya ndumuk kowe kan ora kena pasal wong ora weruh. Ya ora kena no, tetep ora kena. Kayak guyu kae lho. Ayo sing ajeng bawa sampean apa Mbak Tatin? Nggih, kula. Oh nggih siap Mas. Nggih langgame Mbak Tatin mawon. Oh nggih. Wah. Siap. Kula tuntun apa pripun, Mbak? Lah, aku ora dituntun nih. Wis kowe manut to. Oh nggih, kula manut jenengan nggih, mang tuntun ten pundi kula manut. Kula jak wangsul teng griya kula. Loh, panjenengan griyane pundi ta, Mas? Griya kula Desa Tanjung Kalang, Kecamatan Ngeronggot, Nganjuk. Ngendi kuwi aku ora ngedong lho. Pun to mengke nek kula gonceng mesti apa? Aku ora diboncengke lho. Oh kowe aja salah.
Kowe aja salah. Nggih. Sekarang itu zamannya zaman teknologi. Iya. HP we dienggo wong tunanetra ana. Nggih. Enten. Motor iki dienggo wong tunanetra ya ana. Nggih enten. Piye? Carane piye? Lah ya montore wis ora dadak disetangi ming kari apa. Aku arep mulih, no motor mulih dhewe. Nggih, Lah iya mbok entuk buk, mbok entuk cagakan sing Astagfirullahaladzim. Ora umpamane ngenten lho, Pak. Mane kula dadi bojone Mas sapa? Anak. Lanang. Anak apa ya ngerti? Wah, kula ngertos Pak Seno niku sing dikarepne ngertos. Riba. Lah ya apa? Aslinipun ajenge muni anu tapi mboten wantun ngungkapne. Lah ya Ning apa? nek kula sampun tanggap ing sasmita. Nggih. Iya. Kok jenengan ngerti nggone apa, Mas? Karepe wae di bojo aku nek arepe nyang piye ra bingung. Lah iya kok ya ngerti apa ya genah ngono lho. Astagfirullah. Pripun? Ya Allah. Jenengan kok keringetan to, Mas? Jenengan panas? Mboten, mboten. Aja maju-maju. Mboten pun aman lho. Pun. Ngono wae aman ya. Tin. Nggih. Wis aja dadi bojone. Lah kok Wis dhek le goleki nganggo sikil kok. Wis aja wis. Wis genah sesuk tinggal. nganggo Ya Allah. nggih mboten nggih Mas, mosok ngangge sikil nggih. Mboten, mboten. Pun Nek to. kula lak nggih mboten ngangge sikil to. Mboten. Iya. Pun to tenang mawon. Nggih. Amit sewu nggih Pak Seno. Nggih, Nggih Mas. suwantene mbok pilih wonten gloroke nggih tasih ajar nih. Mah kula percaya sampean niku Aku tak nuwun tangkeni, sewu Mas. mentale wis kecekel kok. Mboten, mboten. Ajar kula. Nyuwara nggih mesti apik. Iya. Nggih. Sing apik ketoke kok tekone. Ayo. Wiwitane Modar ora we. Wah luar Suarane biasa. jan jos tenan lho. mboten niki tasih ajar saestu kok. Ane nyatane ya wis gandem ngono lho ora. Nek awake cilik ning suarane gedhe. Lah nggih to. Hah? Apa? Aduh. Arek omong apa rasa dimarahi lho. Anderek. Panderek sang peke Luar biasa. priya bagus kang olah budaya. Mula saiki aja ngece karo Piyai Tunanetra. Piyai Tunanetra iki ning Yojana kelompok karawitan tunanetra. Grup bal-balan tunanetra. Wonten nggih. Enten nang Jogja. Enten teng kula Mas. Jenengan ajeng melu napa, Bro? Niku bale dikai klinthing. Oh nggih nek soal napa bal sing khusus damel tunanetra niku enten Pak. Kula Nggih. nate semerep ning nek kerawitan tunanetra mengke sing bagian ngempole niku mengke nabrak-nabrak mengke sing kula wedi. Lah pripun kok nabrak-nabrak? Lah nggih to wayah mlayu ngeten-ngeten terus kancane ketuthuk ngoten kok nek ngempol. Nggih, bal-balan niku nggih tau kleru nggih antangga kula ya garse digip. Mergane bal-balan bolane wonten klinthinge teng niku nggo anggon wedhus ana klinthinge wedhus guajuli wong pirang-pirang. Lah niku bahayane niku lho. Astagfirullahaladzim. Keng menapa ae mboten sasok nyebut ra apa-apa lho. Wong ayune yo ngene. Alah gaya. Aku dialem ngono wae aku ya tersipu lho. Jenengan apa ya weruh raiku kaya ngapa lho, Mas? Jan ngidap-ngidapi tenang. Kok ngalah-alahi karo wong sing ora nganu lho. Jenengan ling ngalem ora aku. Sowan menyang kutha gedhe bendara terus kayung-yun selendang kuning Golek-golekno tisu kuwi lho. Ringete Mas Anang tok lapi iki lho. Tak jukoke tisu, Mas. boten pun isin kula Ora apa-apa. Apa isin lho? isin kula Diulapi apa ngulapi dhewe? Kula iki gumun karo sampean ki ora weruh kok isin. isin lho Pak kula Dene sing ndoro kok ora ndek isin. Adi aku sing weruh ora ndek isin kok. selendang kuning Mas niki asing dilapi napa dilap dhewe? pun kula lap ya Mbak mawon Tak yakin ora dilapi? isin kula Yakin mboten dilapi? Mas Ana, nggih Mbak Tati niku suwanteng nganjuk urung karuan setahun pisan lho. Kesempatan wis dilapi. sakniki jamane pun canggih jaman teknologi mungkin kula buka Facebook-e mawon nyon anu WA.
Jenengan gadah Facebook kula napa? Gadah Facebook kula saestu gadah Nanang Merem namine. Oh, sesuk tak. Saestu kok Pak Seno. Oh, nggih. Iku nggih enten WA-ne teng mriku saestu. Oh, nggih mesti tak WA. Pripun iki sida dulapi mboten? Manut. Oh, saiki muni manut. Ayo dilapi, dilapi. Kula ulapi nggih nderek nyuwun sewu nggih. Oh, Mas. mboten napa-napa. Sing ngen bagian pundi? Pun manut. Aki kabeh keringetan ya tekan dhuwur saka ngisor tekan. Oh, sing isor mboten sah sing isor. Oh, Wah, bebayane. sing dhuwur tok mawon. Nggih to. Iki dulapi tenan nggih. Nggih. Wis gek ndang cek-cek ngono kok mesakake iki lho. Lah, kok- Kemringet lho, kemringet iki lho. Lah iya ora ngete oke banget. Kowe iki nek ngring ngono nak keringet kuwi malah kowe iki entuk pahala ibadah kuwi. Bantu wong cacat tunanetra. Wis gek wis. Iya iki lho panjenengan omong wae arep tak ulapi kok ya. Aku ya selak pengen tok ulapi ya. Oh iya. Oh alah. Iki tak ulapi nggih Mas, nuwun sewu nggih. Nggih. Walah, Jan. Iki sing tak ulapi iki. Nang lenggak. Ah, ndangak nglenggak niku ndangak. Nggih. Ndangak. Oh, Pun matur nuwun. melih boten? Pun sampun. Empun? Pun Pisan wae. sampun. Kapsake ukir swara kurang bermono ning wasis ngungro Angungrum. Suara dekat noe kalah ya. Iya. Angungrum marang bendoro dia sulistyo pijer ngincangake alis Milih meneh. boten Lah kita kaya milih meneh. boten Sekarang cah cilik ya milah milih. boten Kok kaya umbel ngono. mengke anu Pak Seno kula nek mantun bawa nek jenengan pas sabetan mengke kula tak gajuri nyimping mawon kula Wah nggih monggo mboten apa-apa. mengke kersane dadi anu nek penyimpinge raruh dalan ya nggih to Nuwun sewu wong ora weruh kok arep nyimpingi ngono aku nembung Kartomarma ngono jukuke Citraksi ya. Suwe-suwe dalang karo penyimping iso gelut suwe-suwe. terus tresno sesideman Joget Mas. Ya. monggo Mbak Kula. nggih no gantosan kalih kula Oh Nggih, nggih. monggo. Kula riyen nggih lho. walah yo Ampun, yo no, Mas, aja ya. to tengguang nembang Kuwi kok ana sing ngomong nyuara luweh nanang paten ana. nggih Nanging dadi Sakake kok ya. oh edan Lagi nggo sinau kok dipaten. Ya. yo luwe becik maten Iya. Ah, duet iki. liwat kincanging alismu
Urip ana kutha gedhe kowe tak tukoke masa isine kowe apa wae adyan sesine Baleni Mas ya. Niku wau tak atik mathok niku wau. Oh tak atik Oh, tak atik mathok pripun? Nggih. Pak Seno dereng weruh lho ling joget jenengan mau. Jajal baleni Mas Denko. Dang dung. Ngono lho, mau ketake kaya luwih mantep jane ngene lho. Kayak iki mau kok kaya isin-isin. Aja tok kon baleni wis grogi banget lho. Boten grogi sinten ta sing grogi? Ah sampean kok saya ndingkluk. Dingkluk niku kula napa ngematne niku lho. Ngematke napa? Ya ngematne swantenipun niki lho. Peh. Peh piye? Jaluk Wah iki nek cara kene iki kaya kebanget ngono lho. Lah nggih. Wah ngono. Peh. Jaluk nomor WA-ne, Mbak. Nggih, mangke tak nehi nggih. Nek ora njuk WA terus lho gah aku nek WA. Mboten. Sampean kok njaluk WA-ne Tatin niku mengke WA sampean dilebokke WA-ne Tatin. Oh nggih, otomatis niku. Oh. Nggih. Nggih mengke tak nehi nek jenengan nyuwun nggih. Oke. Iya, siap. Apa roh dalane ayo Mas. Wah nek niku pun
awas Pak nek soalnya. Yo, mangga. Urip ana kutha gedhe kowe tak ukoke masa isine kowe apa wae Mbak Tatin. Sami-sami Mas. Nggih. Sama nika beh apa beh? Lah pripun kula manut. Mas Nana. Nggih. Sampeyan wau ngirimi layang kula di wonten artane pinten? Oh niku wau sing ngirim senes kula kok. Oh, asinten. Niku wau Pak Haji Nur Kamit saking Cengkok Ngronggot. Oh. Kula dikengken anu ngoten Pak Seno. Ken nganu nyekar. Nggih, kula di WA ket pengenane nika. Terus kula mboten nganu. Ora, iki nganu lho, iki aneh lho iki wong iki ora weruh ning sombong. Mboten. Saestu Pak, kula gadah WA tenan. Bola-bali di WA. Lah nggih Pak wong marai ya batuku ya entek tak didingne ya. Yes. Panggah tak sak wae. Mboten napa-napa. Nggih, Pak Seno. Niki kula kundurke artane nggo. Mas Nggih. ditampi nggo. Kula do beli akeh malahan. Wis Jenengan sapal. kosike. Oh, sapale dengkule mlocot ora. Kok boten men ta? Diterke mboten. Kone nembro-nembro lho. Ki sing peteng ki anu aku kok kene. Iki nek urip nang Yojo tak ketaki terus lho iki. Lah apa? Oh, Aku lho, sik armara iki kok peteng men to. Ket mau lek peteng iki. oh astaga. Saestu sing peteng bae nggen kula niku. Enggak, dituntutin. Kula Nggih, Mbak Tatin. tak jubuke nang jenengan ibu dhewe. Wah nek wis sampean jikone bae. Kaya kok ning anu lho. Tak Sopo ki? Oh, yo nganggo HP tenan kok yo. piye? Sapa kuwi sing ngebel? Mboten lho, mboten penting kula pateni mawon. Nika Mas, saking ngene Pak Seno. Nggih. Monggo. Terima kasih Mamah Tatin. Aduh. Iya, Papa Nana. Terima kasih juga nggih Papa. Nggih, wah Jan, alhamdulillah Pak Seno. Nggih. Nggih sakderenge nyuwun pangapunten niku wau guyon parikena Pak Seno. Sampean malah ngregengke suasana lho Mas Wong tenan. masuk bolak-balik kula ningali jenengan teng streaming mawon. Jenengan pas mayang teng kene Mas Yoyok nika kula Nggih. kene ngali. Oh, ngene. Dugi Nggih. mriko sampean? Mboten teng streaming kula. Dope pedhot mengke malah ilang mengke dugi Karangasem mengke. Iki nek nang nggon aku yo jare dijebluki mercon lho kancane. Karo kancane omong-omongan karo gawake mercon kula niku janjane duar. Ah kok nglelengi Raja Mak. Nggih Pak Seno. Nggih. Ngapunten sakderenge. Jan. Peh piye? Ora kaya bengi iki penontonnya ya akeh. Emang Nganjuk niku luar biasa lho Pak Seno. Oh, estu Mas. Leres ngendikane jenengan niku wae. Lek teng Yogya nek wayangan adate nek mantun limbukan niku pun ambiar kiambak-kiambakne nek teng Nganjuk niki lain daripada yang lain. Nggih. Dadi lakon niku gatekne nek lucu nggih diguyu nek weh Nek kurang ajar? nek kurang ajar taboke. Ayo sampean niku kok Mas. Lah nggih to. Nggih. Jan, Kula saestu. nganu Mas Nanang, sampun kantuk kabar saking Dik Yoyo, saking Nggih. Mas Kangko, saking sinten-sinten dalan-dalan sampun kula sampun tarosi kula badhe sowan wonten Nganjuk dos pundi kawontenanipun. Wah, sae Mas mriko nika Nggih. penonton wayang saestu luar Leres, biasa. leres ngendikane Mas Kangko, Mas Yoyok leres niku. Nggih. Mas jenengan teng kene Pak Kangko kalih Abah Sukron teng YouTube nika nggih ningali kula. Kowe nek jenengane panggah kula nerutus teng YouTube mawon to Pak. Ning sampean bener lho. Sampean termasuk pecinta YouTube lho. Nyatane Nggih. kula nggih ngakoni kok jagongan kali Dik Kangko kali Abah Sukron Nggih, leres. iku ya masuk streaming. Ora Iya. yo nunul iki kepiye ngono lho. Oh ada, dadi HP khusus wong tunanetra ki ono Mas. Terus nggih, coba mang prakteke netatin niku mang nunul coba. Kok aku lho. Kok kan HP-ne praktek, ojo aku. HP Oh nunul aku ya kenapa? Dadi HP niki
saged Piye? ngomong enten sing nuntun ngoten. Ning HP-ne mati ketok Mas. Oh, tasik berjalan niki ta. Oh iya. Tulisane L50 niki. Oh iya bener L50 Android. Nggih, astaga. Jane dadi HP iki wong merem barang iso gawe HP Android terus nggih saged Facebookan ngoten. Nggih. Matur suwun Mas Ana. Sami-sami Pak Seno. Wis nengke wae ben mudhun ra mudhun karepmu ngono ki wae. Ya Boten. mesake. Wah, saged Mas, tak tulungi Mas. Mas, kok nekat lho. Jenengan ki ngawur lho, iki nekat tenan lho. Salah kok cah kok gelelange ra jaman. Hati-hati nggih Mas Ana nggih. Wah, nyenengke tenan masalah. Iya. Wis cetha ora weruh lho kok iso gleleng kuwi lho. Ya kehebatannya dia seperti itu ya Pak. Ayo ya luar biasa. Awas lho Mas, ngomidak ndase kancane. Tidak ndasmu kuwi kok ndas. Lah kuwi lho ono Mas nangis sore kok ya. Ya sing didak mesti ora bakal nesu yakin. Lah nggih. Iya. Oh. Lah kok kualik iki malah sing golek dalan. Kaya lucu kae. Kok malah kualik lho. Sing golek dalan kok malah sing Amit sewu sing nuntun malah sing picak. kok ya ono wae. Iya. Kula sampun, Pak. Sing iki pisan Kas. Ya, kanggo nutup suasana limbuhan ya tin mengko sing ngurung-urung diaturke gara-gara iki kowe eneng sing nyuwun apa ki mau? Lali janjine nggih. Apa? Lali janjine, heeh. Piye? Kembang rawe. Heeh. Kembang rawe ya diaturake. Kula ki, Mbak. Heeh. Oh nggih. Langsung mawon nggih. Piye? Langsung. Ya dibawani kok ya. Penak-penake piyai kene iki penggemar seni, pecinta seni sing bisa ngrungokke swara kok ya. Ya, mangga. Yogya Nira. Iki kok HP-ne Anang keri. Ketara cedak mik mak. Caritane sinden sing entuk julukan anyar. Nah iya, Bagor Brand. Bagor Brand. Awake lemune ra jamak-jamak. Nanti kaya wadah pakan pitik. Ya ora lah.
Labuhan lalabuhan nipun kang kinelung tri prakara guna kaya purune kang den antepi nuhani trahu digedruke sik joget titin. Ya. Nggih, siap. Men disawer. Nah, yuk.
Kyai sepuh ki pancen pecinta budaya tenan kok. Iya. Sampun menika, Pak. Kesitok engkas njaluk gelang karet. Anu gelang kalung nggih, Pak nggih. Iya, gelang kalung kok gelang karet ora. Mangga sing Oh, panggah. Kowe wis pokoke nganti modar kowe nang kono iki. Iya. Mbah, kula wis ping pindho lho, Mbah. Aku nek ping 3 ora kuat aku. Aja gawe gelane, Mbah. Mbah sapa? Namine Mbah sapa ta? Men boy. Waduh. Kene ya ana sing jenenge Nur. Nur boy ya ana nang kene. Men kowe iki ya budhek kowe. Lah nggih, lah ning ngene mriki kan nggih enten ta Nur boy. Nur Nek Mbak iki men boy. Urung karane bak petuk nasur Agustusan rame Mas. Nggih. Oh nggih, amin, Mbah. Nggih, amin ditungake. Yo gelang kalung, yo. Kok dikancani aku, Pak. Ya dikancani sapa? Ayo, Cita Cita, ya ora ayo, apa-apa. Krubut loro nggih, Mbah? Wah. Iso ora, Mbah? Krubut loro kuat ora? Gak ngatasi, Iso. ya medon. Gak ngatasi. Ora apa-apa. Ya ora apa-apa, mangga kuat-kuat. Bayare ming siji. Oh, nggih. Sing siji ora telah bayaran. Piye, Mbah? Kok ming siji? Mbak iki wis tombok akeh lho, ket mau wis nyawer terus. Malah muni entek pisan. Iya. Ya wis ora apa-apa ya. Ya. Bayar separo-separo, ming separo lho, Mbah, ora kabeh lho. Iya. Wae ming separo wae ora sak kabeh, agak. Separo kok bayarane. Iya. Ya, mangga. Mun nek nekat dikabehke awas kowe. Yo gelang kalung. Yo. Saka pundi? Gelang kalung anane. Iya, Mas Den kok ora usah mendelik. Iya, iya. Enggak. Gelang kalung. Sing Lah piye? tintingane. Lah nggih ta? Gelang kalung dadi saksi.
kasih, Mbak. Main boy. Main boy. Men boy. Men Oh. boy. Main Pak. boy. Main boy asline diwali ya me boy men. Kata nuwun, Pak. Nggih. Nggih, Mbak, matur sembah nuwun. Siap nggih. Ya. Jarine ngendika nek Agustus arep nimbali. Wah, matur nuwun. Ya. Ayo, Mak. Yo nggih di cukupke semene sik mengko gara-gara dilanjut meneh ya. Ya. Layange ijik akeh sing urung iso diaturake. Monggo tak derekke, Mak. Tansah marpamoring sukma sinukmaya winaya ing sepi sumimpen telenging kalbu pambukaning warana tarlen saking liyep layaping aluyup pindha pesating sumbena sumusuping rasa jati Datan kawusuk